Setelah 7 kali 24 jam alias seminggu penuh tidak jualan, hari ini saya jualan lagi guys. Tapi produksi saya hari ini tidak sebanyak hari-hari biasanya karena adonannya yang separuh sudah laku. Alhamdulillah. Sakjane sejak beberapa hari yang lalu ki wis kuat sing tanya-tanya, "Mbak kapan jualan lagi?" Ada lagi sing iki lucu guys. Jadi salah satu tetanggaku ki ora roh lah aku gitu dolan ngene iki. Roh iki pas dolan gini anake ki wis wilang langganan taso karo aku guys. Sebelum hari raya kemarin anaknya ki wis tumbas taso neng aku didamel suguhan lebaran. Lah dilalah kersane ngalah ki pas disuguhne ki mak iki kok datang berkunjung terus ngomong, "Lah kok enak men iki ngendi lek tumbas?" "Alamak mak lek tumbas ki lo tanggane sampean dhewe." Terus emaknya ki beberapa kali ki datang ke rumahku guys. Niate ki yo tumbas ngono karena masih dalam suasana hari raya yo guys. Aku ki urung dodolan maneh. Dadi yo mak mbake iki kecilik. Apa kudune ki aku buka di depan rumah ngono yo guys yo. Ben tanggoku ki padha roh aku ki dodolan taso. Marai tangga-tanggaku ki ora kabeh wong enom sing ngerti jejet. Kadang ki yo wong sepuh barang ora ngerti HP-HPan dadi ndak ngerti lah aku ki jualan ngene iki. Piye guys menurut sampean?